Ya, pesanipun Dede Rizka, Rizka Regita. Wong ayu tresna mungkin aryo tembang. Kowe ngemut permen, Dik. Anu abahmu mambu. Wong ayu. Ulangi meneh. Tresnamu kinarya tampa susah jroning batenku. Wong bagus antepno rasa hatimu, tresnaku tulus jroning Mbak Santi, lagunya puter nggih. Mamiku sayang, lagunya tak puter ya. Ya Allah ayune. Jangan lupa pajaknya. Saka kene lho delokno ayune Mbak. Belum ore ya Allah. Santenan. Mengucapkan selamat datang untuk Bapak Ibu tamu undangan sekalian. Tentunya. Selamat menikmati hidangan siang yang telah disediakan nggih. Bersama campur sari Regita, semoga terhibur selalu. Amin. Pak Yakob mau nyanyi lagi? Pak Yakob siapin lagunya lagi ya Pak ya. Satu lagu berapa nih? Siang pantoro ratri mong eling manis sing ati. Orang kaya setiaku bisa aduweni gentone. Malah kayak cakil. Arang sak Tiah Sulasmi. Orang kaya tasnya gue. Rasa kangen kang limputi lintang bulan dadi saksi upaya nyat balen janji supaya bukti supaya pasti. Orang kaya Sebuah foto untuk Anda. wong ayu tresna mungkin arya tampa susah jroning batenku. Wong bagus mantep rasa hatimu, tresnaku tulus jroning kalbu. Senadyan nyarungi banyu segara tresnaku ra bakal serena. Senadyan nyawa onsat saka raga wis tresna kabisan pisan. Regita. Siang pantoro ratri mong eling manis sing ati. Setiaku bisa duweni
punya lagu apa monggo? Ngerti Jawa enggak Bapak? Ngerti Jawa tidak? Oh dikit-dikit. Aslinya Jakarta bingung kita nyanyi apa? Wong ayu tresna mungkin arya tamba susah jroning batenku. Wong bagus antep rasa atimu, rasaku tulus jaring kalbu. Senadyan ngaruh ing banyu segara rasaku ra bakal sirna. Senadyan nyawa loncat saka raga, wis tresno ora bisa dipisah. Mbak Santi kita joget yuk. Mesem loh Mbak Santi. Senyumnya gimana? Senyumnya gimana Mbak Susa? Coba senyum. Iya, iya, iya. Pak Yakob, bisa lagunya nggak Pak? Bisa Pak? Lagu ini nggak bisa. Oh, berarti lagu lain. Siang patoro hati mong eling manis sing ati. Tolong dicuting setiaku bisa adueni Ngantek ngesot Pak No, ngantek ngesot. rasa dia sulas orang kaya. Rasa kangen kanthi putih, lintang bulan hati saksi. Ana ngesot-ngesot ayane dateng balen jani, janji sebanyak bukti Orang kaya ya. Mana? Wis apa to jane Mana? Ambuh. Hamba Allah. Ya Allah. Iya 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 iya. Wong ayu tresna mungkin arya tamba susah jroning batenku. Wong bagus antepno rasa atimu. Rasa Ya Allah Mbak Santi enak lagu. Rene D. Senadyan ngaruh banyu segara tresnaku ra bakal sirna. Dede sini sayang. Dede Rizka. Alhamdulillah barokah Bapak. Mak, Dede belum loh Mak. Salim sih. Iya. Selamat siang Bapak Ibu. Selamat menikmati hidangannya. Nggih, bersama campur sari Regita. Syutingan tolong biar Mbak Santi. Nah, nyawer. Nggak ada. Sini tuh. Nyawer. Pantaran ratri Nyawer. mong eling manis sing ati setiaku iso adueni orang kaya marang Mas Esa. ya sulasmi. Jaluk. Rasa kangen kanthi putih. Lintang bulan hati saksi. Upaya
tresna mungkin arya tombo susah jroning batinku bakal serena. Happy sini sayang. Gak jadi. Siang pantoro ratri mong eling manis sing ati setiaku bisa duweni goyang terus mamaku marang sang ya Sulasmi. Santi yang biru belum. Asik sampai bawah yuyut. Senadyan nyaru ibanu segara tresnaku ra bakal serena. No, rapi sati bisa no. Alhamdulillah. Barokah Kanjeng Mami orang kaya. Pak No, kita duet bareng ya. Oke. Ini spesial buat Ibu Fitri beserta Bapak. Hanya seki setyon rajang telenge. Pak No minta mik satu. Ati angen-angen tumlamung suwon ing bengi sepi tansah nganti tekamu doyangi. Wong bagus saking nyedhak ning sanding bareng sama aku nyawani sing esemu gawe lerame rasa
seliramu Cair. Mana? Kamu gak mau cair dari Bu Fitri? Aduh, Bapak mau esnya Bapak. Wong bagus saking nyedar. Terus namu sayangku. Ayo Bu Fitri. Iya. Itu samudra Aduh. Bu Fitri ditanyain lagi mana? Juragan Putri. Ya iya, Juragan Putri. Senadyan kowe ngilang rapi sota sawanane ning ati tansah kelingan manis janjimu kuwi nglarani ati. Senadyan aku lara ning sing kuat nyambung atu sing ono dodo Rasane yen eling kowe angel tambane.
Benny. Wong sing ning sandingmu ben-benuku piye tenane Apa aku salah yen aku cerita apa anane Kaning tresno yen eling kowe angin tambane Regita sampun Aduh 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 nah gitu dong Ben Benny harus gitu sayang aduh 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 Apa aku salah yen aku cerita apa anake sama bocah nek sandingku angin tambane Selamat datang juragan kita. Apa aku salah? Yen aku kondok. Kak, siapin lagunya ya. Ini kayaknya rombongan penyanyi semua. ya. iya betul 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 Ceritane terus nalika biyen aku lan kowe. wong sing ning sandingku ben melu krungu sing sak nyatane pam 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 Oke, terima kasih. Kok. toko material Kalita Oh ya, ayo go. ayo koko Cece yang punya toko bangunan lo iki. Kalita Ayo. Regita, ayo Cece. Asolole Asik, wes sabar. Regita Jadi misi orang Asolole. kaya. Ayo. Orang kaya. Cece yang punya toko bangunan. Kalita Yo, yo kencone isih gembira. Terima kasih. Halera-lera banyune segara. Angenia numpak plau layar. Hekino
jemu-jemu karo mesem guyu dinangane rasa lunggal bisa kok Jamil Mas di sore kita loro katon awe biare kane beci bali wae kene meso-eso tumadeng nyambut gawe iya terima kasih C sukses selalu untuk kebangunannya. Bumi asih spesial nggih. Om punya lagu enggak? Apa lagunya? Oke siap. Apa wis ora kelingan sumpah janji ngomong marang aku sinak sen lintang rembulan jarine tresnamu mung kanggo aku wis nganti telung ketiga nanging sliramu ora kirim warta bareng saiki wis teko kowe malah gandeng dudol liya ora ngono ora ngira kowe medhot taline asmara tresnaku kang tulus suci rambut joko malah tablek jadi apa pancen wis nasibku kudu pisan karo sliramu nadyan abot jroning ati nanging aku rak bisa ngucati lilo atiku lilo senadyan batin ku keloro-loro nanging aku rak kuwowo mergo atiku wis kebacut tresno wis nganti telung ketiga nanging sliramu ora kirim warta bareng saiki wis teko kowe malah gandeng dudol liya ora nyono ora kira kowe medhot tani ning asmara tresnaku kang tulus suci rambut joko malah tablek jadi apa pancen
ngucapi lilo atiku wis lilo senadyan batinku keloro nanging aku ra kuwowo margo atiku wis kebacut tresno sekali lagi masih tresnaku kang tulus suci rabok jaga malah tablendani apa pancen wis nasibku kudu pisan karo sliramu sadyan abot ning ati bisa ngucapi lilo atiku wis lilo nadyan batin ku keloro-loro nanging aku ra kuwowo mergo atiku wis kebacut tresno. Orang maido kala mangsa gawe gelo hewa semono nganti bisa hang lunturke tresno
mung tansah medhoke saben kepethuk tebunge ora ngira mung sak sire dhewe ora maido kala mangsa gawe gelo ewa semono nganti bisa hanglunturke tresno ditambah nomrono mrene tiwas dedawa larane nanti topo sejatine ora liya mung awake dhewe Bibit yen luntur wenterane ora kaya yen luntur tresnane tekan ning atine kaya-kaya mung sak sire dhewe ora sepadha biyane saben mung tansah medhoke saben kepethuk tembunge ngrepok dadi duweke ora maido mangsa gawe gelo ewa semono nganti bisa hanglunturke tresno ditambah nomrono mrene tiwas dedawa larane nanging tombo sejatine ora liya mung awake dhewe oh ngajari ingsun oke Ibu joget ya Bu. Monggo lagunya diputer loh. Asik. Bapak, jenengan nggak sekalian Pak. Kalau nggak joget kena denda 50.000. Ayo, nggak joget dendanya 50.000. Mas apa wis halis liramu? Cek sempono yen kelan karo aku. Pancen wis suwe ra tau ketemu. Wis sak mestine kali aku.
Jatmiko matur sembah nuwun. Bapak, terima kasih.